ngaturake lagone nggih menika Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Mangga. Gubuk Asmara. Ya. Yen lewat ya. Nek yen liwat ta. Yen lewat golek utangan. Monggo buka celuk nggih saking Mbak Lucy rumiyin. Monggo diaturke, monggo. Yen liwat aku Angger sing dadi waranggana iki sik mudha ngaten iki. Ora masalah kuwi. Wis ana berita titik-titik terang. Apa kuwi? Bar iki penyanyi kon ngadeg kabeh Pak Ndandim meh nyawer. Wah. Oh iya. Nggih, niki nggih enten WA Mas. Nggih. Sasampunipun Bapak Ndandim badhe minggah wonten panggung, Mas Gareng katuran ken kundur. Nggih, sak wiyagane sisan nggo. Dadi ra ono wong. Oh, sing nabuh ya sing nonom ya. Iya, Trengginas kok. Granti kabudaya iki luar biasa.
Waduh, ya. Ya Allah. Sing paling nom dhewe iki to, Nggih. Kuwi durung ngerti. Kuwi biyen laire ya kaya Werkudara bungkus kuwi. Ora masalah kancane untune sepepak iki urung tukul kabeh untune. Malah wis entek kok ya. Ah iya. Ya, i. Mangga. Catatan saja. Hebat. Pokoke kene iki wis. Terima kasih Resi Agita. Tombok selawe jolke bojoku gelem aku kok.